tak mencintai sepenuh hati. Jaga gak musik? Mbak Warong, jaga cinta loh ini. Soalnya tiang top nih Mbak Dina. Tapi ya diusahake jadi wong top. Cerat polo. Coba kowe ono ning posisiku. Goyang boleh lho Mbak Dina. Oke, hati sini. Apa kowe sekuat hatimu? Ngerasa ketok larani ning sabentino ku. Kowe ra ngrasa kok malah suloyo. Jangan kayak atiku. Delokan ta. Sapa iku? Melas men. Iya apa? Anake sapa sing dipipil ngono iki pocokan. Awas kecedhok gundule yo. Lah, kene. Wah ya Allah. Ya Allah. Cek sik mik. Cek ngono. Wes ya. Oh, wala. Eh. Jangan iki lho. Aja marah-marah ngono. Nyelatu iki lho. Senggak iya. Senggak iya. Tak takon sih, pilih sing ndi. Iki. Lha ngapa? Ayu. Ayu. Tobrut. Tobrut. Oh, lo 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 lo. Ki piye bocah iki? Gak ya ngerti lah. Yo kene tengah we. Tengah. Oke. Okay. Siap Pak Sinta? Ayo. Bersama personil baru iki. Heeh. Rambutnya kaya siluet iki warnane. Ya pinca kaya avatar dhek rambut. Oke. Okay. Sikat Mas Sinta. Ngapurane
apa diriku telah ku berikan semuanya untukmu. Teganya kau ingkari rasa cinta ini sampai ku sakit hati. Kini ku sadar cintaku ini tak berarti untukmu. Kau buat luka isi hatiku, kau buatku sekecewa itu.
diurus ki. Kowe kok nyanyi saja curhat ki ngopo? Sing nyeliki sapa? Rasa gayo ntran-ntran ngono kuwi. Ya, tekon. Lah enggak tonggoku, enggak koncoku kabeh nyerimpeti. Lah wong dhek iki lho ra makan iku. Lah ya. Kok ngurusi urip kok lucu. Geguyu nek no. Lucune urip zaman saiki lakon bener disari ikleru sidik dimusui. Apa maneh carita wong ra kenal dicurhati kanca dolan isa-isane melok urusan sing dheke ora paham. Iki uripku, iki lakuku, apa urusanmu melu-melu permasalahanku. Apa kowe pancen wis enek, kowe sing bener dhewe, kowe sing apik dhewe, wani biji kanca-kancane. Bener lakon kleru kabeh do disengiti di sing tonggo di sing kanca jebule mung padha kabeh sing tak lakoni tetep do dianggep polo. Ayo coba dandanono uripmu dhewe-dhewe, ayo coba benahono sifat elekmu dhewe-dhewe, rasa mikir eleke tonggo lan kanca-kancane, aja ngrasane awakmu sing paling bener dhewe. Terima kasih.
Gusti lewat tembangku iki ndedonga moga oleh sing kemati janji janji bakal tak tresnani tak joko selawase tekani mati pancene awake dhewe iki beda keyakinan kowe yakin nang aku aku yakin nang kowe kowe gak yakin nang aku. Pancene wong pengangguran durung ana penghasilan esok turu sore ngopi wengi netolan sementara durung kerja durung wani nyanding tresno wetin dipaido marotua terus sarang nganti kapan aku Oh,
Ada Risma Production, sang ratu Amir Indonesia. Siapa lagi kalau bukan Yeni Inka. Tentunya masih bersama New Anugrah Kirap Gira Music, istimewa untuk panjenengan semua. Risma Audio.
semanten matur yo anugrah kira-kira bosu sohoya Risma Aryo enak itu Hey!
peduli kowe sapa niteng tresno jalaran sangko kulino niteng tresno Jangan
rasa tresno nembus tak troning dodo isun mungker lek bintang pisan nimung angin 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 marang wiko tekani sang rembulan koyo jembare segoro mendem tresno kang tak rasa atiku kelayung layung nyonggo rasa nandang uyung tansa katoning esing muri ko separuh nafasku.
opo kowe sing tak sayang ademi hawa iki embus roning ati aduh karo kowe wong sing tak sayangi ora tatu nanging saya jeru sayang.